Kesel. Wes kesel piye? Nggih. Wes kesel mbake. Lah mumuni mang wes ke. Masih. Ah, masih. Nah. Lanjut Pak wis. Pun. Wis. Pun. Mlebu. Apa nih? Lho mlek kok apa nih mlebu lah kowe iki salin pora kok apa nih piye to? Kowe iki salin pora? Yo. Ya mlebu. Yo Mas Arif. Ya apa? Iya iki mulai lah kowe iki jogetnya apa piye? Lho lah kok mau piye? Salih bareng to, Bos. Ora dhewe-dhewe iki kok. Kowe iki mlebu salin Ayo. dhisik kancamu ki keri. Nah, yo. Lho kok gak iso piye? Bareng. Lho lah kok bareng ngene. Piye? Rene bareng mulai. Ya enten ana kono. Yo diteni sik ngono. Ya enten ana kono. Ayo sijine sing kidul, ayo manggolo sing kidul. Lah ya muni ra iso joget mamo-mamo ya polah kok jaran. Jebule medeni ya kok.